jroning sewengi. Pak Ikit. Kok jeng sampean Ndara? Candi dudu bayi. Bayi cacahe 1000 lek nyanyi ping pira? Setahun lecek. Wong manuk gur sakmono kok nggo bayar-bayar apa? Mau biar wis. Heh? Wis teko manuk barang to Pak iki, Pak? Halus. Lah sing arep tak bayarne ki apa wong sampean bayaran 10.000 e. Ya ngene kok halus kalau. Ora genep kok e. Lah ngene iki bocor. Lho, sampean lek ngecek karo aku ngono ki dijak omong kok malah Nyepelek. Oh iya. Ah iya. Oh, so sweet. Nuwun para pamriksa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan. Kalian kulawarga ketoprak rindu order. Ingkang mijil saking dalemipun piyambak-piyambak. Dalu punika pareng gelar lampahan Bandung Bondo Woso. Wondene ingkang dados Bandung Bondowoso Bagus Dion. Bagus Dion. Roro Jonggrang katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Emban nyarke emban yo padha karo gonku jenenge. nggih nggih kula ngaten. Emban Pun tindakaken dening Mbak Lucy Brahman. Mangkat ora mangkat, budal ora budal, penonton telu tetep diangkatke. Wilujeng dalu para pamriksa kanthi lampahan kanthi lampahan Bandung Dlondong Woso, yen ora nembung ora krasa. Bandung Bondowoso, Pak. Bandung. Kados pundi? Monggo samipun pirsani sesarengan. Nuwun, matur nuwun. wonten dawuh Ndara Putri. Iki kahanane kok dadi kaya ngene iki to kepiye to? Wonten menapa to Ndara Putri kok sajaking penggalihipun nembe sungkawa lho panjenengan. Lah iki kabeh kahanan kabeh prajurit wis padha mati lho ya. Lho kados ngaten to? Lah ya njuk iki awak dhewe meng urip wong loro iki njuk kepiye ngono lho. Lah nggih kok anten piyayi kurang ajar kaya ngono lho Ndara Putri nggih. Ayo terus isane rupane kaya ngapa lho? Kaya kurang ajar banget. Upama kula dados panjenengan kula mboten trima Ndara Putri iki. Aja kaget aku sing teko Jonggrang. Apa eneng anu Bandung kok kaya lara kencing manis? Bandung iki satira gagah ngono. Kurang gagah. Mlakumu sing begek gagah. Pak. Pendekar. Ya, Pak. Jonggrang. Kuwi mantek sapa mbok jukuk? Apa? Kok ketelmen mbok dicukur. Dicukur sik. Astaga. Aku lendet-lendet kene terus iki mau anu katut ngono. Lah nek kaya ngene iki lah ya repot nang wong omah niku. Gagah mlakune kesatria. Biyen ning Bandung rambute ning kono. Dik, seprane Dik, yuk. Mosok dibiyak sik. Katut Pak niku katut Pak teng mriki Pak. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Kaget aku sing teko Roro Jonggrang. Ora nganggo kaget to. Piye Pak? Aku sing teko wong ayu. Aku sing teko wong ayu. Iya. Iki kok sajake ana wong teko iki aku urung ngerti urung mano mbok tulung ditakoni iki sapa ngono lho ya. Iki sinten to Ndara Putri wong rupane kok kaya beluk kok beluk. Jonggrang. Kok beluk dem-dem. Mangertiya sapa sing praptawan iki ana ing Taman Kaputren. Bengi. Ceritane lak ketoprak awan to Pak maine Pak. Bengi maine. Kleru meneh iki. Bengi. Dadi dadak disetip iki. Iya. Setip. Ing bengi iki Jonggrang. Ya iki pun Kakang Bandung Bondowoso. Gagah sikile gagah. Alah, iki to sing jenenge Bandung Bondowoso. Iya. Cilik kaya ngene.
Lho, urung abuh kok, Nduk. Hah? Ana niki. Anane iki. Yang, iki lho ketoke sing mateni. Isih cilik ngono iki? keluarga, hah? Kurang gede. Kurang. Lus-lusen. Wong edan. Kan ngendi? Dilus-lus rasane, Eh. engko iso dadi gede semangate. Oh, ngono. Upamane mau ora doyan mangan terus dadi doyan mangan terus dadi seger awake gede ngene iki. Oh iya. Gitu, Pak. Guyu. Urung. Urung, Sik. iya. Jonggrang, Apa? aku sing teko, Jonggrang. Wis ngerti. Iya. Kok iya? Ora ana liya teko ku ana kene mung sawiji kepengin nganti sliramu gelem dadi bojoku, Jonggrang. Ora bisa. Piye? Aku ora tresno karo kowe lho. Loh, Kowe nek sing mateni sedulurku ta? pancen mangkono. Terus ibaratnya aku ki duwe ati lho. Nek jenenge keluarga aku mati, terus kowe kok arep dadi bojoku iki, terus rasamu nang endi? Lho, kowe sandhen apa kuwi? Tibane kowe to sing mateni bendaraku. Modiar. Kowe sing mateni bendaraku. Modiar. Ndara putriku alus ora apa-apa nanging aku iki ya iso mateni kowe kuwi. Iki sapa, Jonggrang? Kowe biyung mban sing tak tresnani. Tak kira gapura iki, Mas Jonggrang. Layak tak kudu senden. Lha purun, Pak? Kok mau gue senden ngene? Lah nggih kula kita gapura kok. Gelem leladi marang pon Kakang, sliramu bakal mukti uripmu, Jonggrang. Ora bisa Bandung. Pun purun. Jenenge tresno kuwi ora kena dipeksa. Tresno kuwi anane seneng karo seneng. Kowe seneng karo aku seneng karo kowe. Weh, lah dalah, ora kena dieman iki bocah. Mangerti Jonggrang? Sapa kang dadi lanange jagat ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Sapa kang dadi sektine jagat ya iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Sing dadi sugihe jagat ora ana liya ya mung iki pun Kakang Bandung Bandawasa. Njaluk apa wae bakal dak turuti waton gelem ladi marang pun Kakang Jonggrang. Nanging aku ora tresno karo kowe Bandung. Apa njaluk tak ruda paksa kowe Jonggrang? Kosek ta Bandung? Piye? Kosek. Piye? Biyung. Napa to Ndara? Iki aku disenengi. Biyung aku ki disenengi aku ora seneng iki lho yang Alah niki damel cethek geni mawon to Ndara. Ndara wong rupane kaya ngono napa dipecah ndase mawon. apa ngapusi wae apa ya? Lah kok ngeten iki lho kok. Diapusi mawon. Ngoten niku lho mboten ngoco kok niku kok remen kali panjenengan lho kok ya. Lek dados panjenengan kula mboten trima jenengan paneni. Jenengan niku nggih kesatriya masya wedok. Ngene lho Bandung. Kepiye Jonggrang? Aku gelem dadi bojomu ning Bela dalah. Kosek. Gelem dadi bojoku Jonggrang. Kosek ning Kelakon aku kikuk-kikuk karo kowe Jonggrang. Bandung rungokno sik ta kupingmu. Iso. Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Apa kang dadi bebanane bakal tak wujudke Jonggrang? Rungokno Bandung. Iso. Aku kepengin duwe bayi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Pak Ikit, Pak Ikit. Kok jeng sampean Ndara. Candi dudu bayi. Bayi cacahe 1000 lek nyanyi ping pira? Setahun lecek. Bayi 1000 jroning sewengi. Kleru Bandung utuh bayi, utuh bayi. Aku sok bayangke plentung prucut. Kuwi bayi apa anak antikus? Rowelu. Gawekna aku candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat esuk. Cacah candi sewengi Sakjroning 1000 jroning sewengi sadurunge para eruk. esuk. Para esuk. Para esok wis kudu Para esuk. dadi Bandung. Kudu dadi. Yen kowe bisa nglaksanani. Aja maneh kok mung cacah candi 1000 jroning sewengi. Njaluk tak tanggapke dalang kondang Ki Sigit Ariyanto 30 tahun 30 wengi kelakon kowe nduk. Yen mangkono mangkat. Mangkat ta mbok tekno karo aku. Ora mengko ora sesuk ora kapan wengi iki cacah candi 1000 dadi Jonggrang. Kuwi Bandunge gawe candi. Langsung lara mengi, nek guyu ra iso mandeg. Alah
Ya. Aku abdine sing lanang. Ndara Putri lenggah mriki Ndara Putri. Anjir, iki sapa dadi sapa? Waduh, aku ora ngeneki wis kena Pak Sigit sik ning ngene. Yo jenenge ketoprak kok. Piye? Kowe kan nyambut gawe candi. Candi. Menapa sampun dipun menggalih nggih paring bebono dateng si Curut Bandung kala wau. Aku jane iki ora tresno lho ya. Sapa nyeluk iya, sapa? Bandung. Iki lho, maksudnya karo iki nyeluke sapa iki? Awah, reng. Karo iki lho. Karo iki nyeluke sapa? Kang Mas Bagaskara. Oh, Kang Mas Bagaskara. Sajanipun kula menika mboten tresna kalian Bandung Bandawasa nanging nggih kedah kudu ngapusi ben kono yo gelem. Lah kae kon gawe candi kok malah lenger-lenger kaya ngono kae. Kaya Kono ben gawe candi, awake dhewe gawe bayi ya. Pak Igit iki nambah-nambah anggaran ae. Wong ketoprake wong telu melu-melu ya ngopo lho jenenge. Oh. Kene arep gawe candi malah kono arep gawe iki sedang aja omong ae ndang butekno rasa gegeden omong kowe iso ora. Terdir terbar halur. Sartor duar tirkar halur. Terkar terdir sebur terdir. Tok tok. Bandung, Jonggrang. apa wis kabeh mbok lakoni? Cacacan di sewu. Jadi jonggrang. Matane. Loh, Ana wong ning kene ditubruk. rodok rene to. Aku ki wis seneng selak-selak kemudu-kudu kok. Nek kono Sembrono, ya ngopo kowe lho. ngawur. Wong kurang ajar. Wong sak mono gedene kok yo ora. Ora ketok. Wong gedene sak tugu Monas lho kok yo ora ro. Peteng tak kira letong kebo. Peteng. Ngece. Masa letong sam. Letong. Letong ki semene gedine. Ladae sepira? Wis sing letonge berakne sapa? Ngono rodok rono. Diantisipasi. Sia-sia. Diantisipasi to. Bandung. Jonggrang. Kaya Bandung kok iya-iyaan. Kowe wis Saka bungahe atiku iso ngleksanani apa kang dadi panyuwunmu Jonggrang. Ayo lelaki marang pun kak. Nanging aku urung percaya yen urung tak etung. Loh, kowe isih ora percaya karo pun kakak? Ora percaya. Cacah candi sewu sing kaya mangkene akeh iki isih urung wis mbok anggap kurang. Kurang. Aku nek urung tak etung urung percaya. Biyong tolong etong kiyong. Ngapusi niku ngapusi, Ndara. Biyong tolong dietong kiyong. Jenengane kula hitung ning nggih, Ndara. Candi Sisih Kidul nika wonten 1 2 3 wonten gangsal atus, Ndara. Heeh, terus 500 gunggunge. Terus candi wonten mriku nggih jiro lupat mau wonten 200. 400 dadi 900 gunggunge. Candi sing wonten mriku Ngendi kono? jiro lupat mau 6 7 8 9 10 11. Kok 99 to, Ndara? Pira? 99 mboten genep 100. Tenane lho ya. Estu. Kok jajal dibayari Tilik sing ana kono. engko anak sing turu, tilik ana. Candi kok turu. Anu Jiro kula gareng lupat ngono, Pak. 99 lho, Ndara. Tenanan lho Yong, tenanan 99. 99 dadi niku 999. Ngapusi niku kurang Bandung. siji. Piye? Udu Kowe 1000. ateges ora iso minangkane apa sing dadi jalukku. Nyatane candi anane gur 999 kurang siji Bandung. Tegese. Tegese kowe ora iso dadi bojoku senadyan to kurang siji ning kuwi ora genep 1000. Cacah candi sewu kurang siji kowe tega nampik katresnane pun Kakang Bandung Bandawasa. Iya. Ora nonton kaya ngopo perjuangane pun Kakang Bandung Bandawasa. Ente Pak, bisa ketoprak perjuangan. Yo nek ketoprak Lah iya. rindu order eneng. Ini dua order Pak, ora masalah Pak ya. Ora masalah. Ora masalah. Yang nyatane cacah candi sewu mung kurang siji wae, sliramu tega nampik katresnanipun Kakang Bandung Bandawasa. Mbok Ban? Nggih. Apa? Ping aku wis tira penak. Cacah candi sewu sing kurang siji, kowe sing jangkepi Jonggrang.
tampani. Wih. Dipeme garinge 80 sekilo. Kae dadi Patung, Pak. Dadi patung. Dadi wis ra iso obah, Pak. wih. Patung iki atos, Pak Git. Atos. Kuwi mbok adi kapak-kapake meneng ae, Pak. Meneng ae. Patung wis dadi watu lho, Pak. Iya, iya. Lah iya ngono. Oh. Bathukmu sing klimis atos dadi watu. Yen wis kaya mangkene getun keduwung dadine sambato sapa pangeranmu, sambato sapa bapa biyungmu. Mripatmu sing blalak-blalak atos dadi watu. Atos, heeh. Irungmu sing bangir nganti kaya plorotan TK. Atos dadi watu. Sing atos apa meneh? Lambemu sing tipis yen ngunek-unekke wong lanang nganti ora wani mulih mancing. Atos dadi watu. Janggutmu sing nyatis nganti kaya cantolan anduk. Atos dadi watu. Gulumu sing olan-olan nganggo sandangan apa wae sarwa patut apa meneh yen ora nganggo sandangan. Lah iya. Atos dadi watu. Gelunganmu, pundakmu, gegermu, bokongmu, Allahu Akbar. Padake budhuk. Pak Igit, Ana gelungan sing atos, mudhun dugi bokong atos. Heeh. Bathuk mudhun dugi nggen gulu atos. Coba liyane tutuken. Payu doro. Jenenge Pak, basane Pak, basane Pak. Bener. Bener Pak. Mosok tak meglokke melek lak ya ora. Aja. Payu doro. Lho. Sirahmu kepuntir, Jonggrang. Keterak angin. Kepuntir. Iki kei kacang wis padha ngarep, Jonggrang. Ngawur. Ngece. Mok nggo nil-nilan kacang kok templekke ngono. Ya kan wis kaya ngarep ngono, Pak. Mburi kabeh saperangan wis atos dadi watu, bathuk mudhun temekeng gulu, ki reca kok piknik nyapa to ini. Madhepe rono ngono. Aja dituthuk ngon kuwi aja. Payudara. Urang. Kene ro nuthuk kono malah wis jerit. Lho, Jonggrang tok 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 tok. Jonggrang. Mburi kabeh atos dadi watu kok nggon payudara urung atos. Lire Pak Sigit, Piye? cor-coran iki urung garing. Terus Amreh garinge mapane ana ing tengahing alun-alun. Urung patut mapan ana ing taman Kaputren. iya. Dunungmu ana tengahing alun-alun, Jonggrang. Tok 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 tok. Mbok Mban, Apa? help me. Kok ngidune? Ora ora. Tak idoni dhewe. Apa? Iki dikapake. Wangono. Landara Putri. Jenengan kok dados reca ya napa Ndara Putri? Papan kena tengah alun-alun, sak ngesore wit ringin. Ya ampun. Kok kowe nyangking wedhus? Hei! Wong lanang ra kajen. Pak, mboten kuat ya, Pak. Ya wis ben. Engko tak junjung ide. Nek kira tak mawon. Para pamriksa, jangkepipun babaripun lakon Rara Jonggrang njing taun ngajeng pun lajengaken malih. Oh. Awit Iya. pendapatan kirang ketoprak bubar. Oh, iya. Sampun Pak Git. Sampun. Niku Iki lho, sing dadi Rara Jonggrang jane pantese Deni. Wonge halus. Den niku. Nggih. Ngopo ora mau-mau, Pak? Coba Den ngadeg Pak. Den ngadeg. Mbok yo ngene Rara Jonggrang lak butuh sing biaya halus to, Lah, Pak. ngadeg, Kudune yo mau-mau to, Pak. Pak Iya Inggit. ya sing alus ngono ta. Ah, iya ngono kuwi. Ayo Mbak Ban. Ayo ngiduk. Tak idoni genti kok Tak ya. takoni reng, Iki takoni. lah aku. Ah, iki Nang pemain kene kok- ketoprak asli ya iki. Padasan. Oh, mau jenengan ora ngendika lho Pak Inggit. iki. Oh. Ayo ngiduk. Ngerti yo iki mau. Takoni, Rek. Iya, halus ketok halus. Takoni. Jangan riyen, Pak. Jangan riyen, Pak. Jangan riyen, Pak.
Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Ya toh halus toh. Sugeng dalu Mbak Deni. Nggih, wilujeng dalu. Nek iki ora saya alus, Pak. Apa? Saya gruwal-gruwal nek kaya ngene iki. Kowe gurel-gurel kok padake sindenku lempung no kowe. Maksudnya Padake watu. Lho, Den. Kowe dipadake watu, Den. Sampeyan kok kaya ngono karo aku. Biar. wong iki tenan. Enek 3 berhala yang tak hadapi wong iki. 3 iki ndi? Siji loro telu. Ngarane aku growal-growal kaya watu. Lho Pak iki ketikane halus lho, Pak halus ya. Sugeng. Lho, lah wong kula halus lho, ket mau nggih basa lho karo sampean. Mutiar. Rumangsane aku omong apa? Ora boten napa. Dikira aku apa omong elek ngono? Mboten, Pak. Nek elek nek misuh-misuh ngono apa piye? Mboten Pak. Wong aku lho ngomongnya nggih halus kok. Nggih nggih Pak. Wong iki nggih ket mau karo sampean. Iya. Gak eleng-eleng sampean jaman ndek biyen-biyene. Piye-piye Pak? Sampean tau nunut aku kae. Hah. Numpak GL Pro. Oh, mutiar kowe. Konangan sejarah sing. Terus. Pas campur sarinan ndek ben kae. Terus piye? Gak eling, nunut aku kae. Iya, gur tak nurut. Saiki karo aku kaya ngono nyepelekno. Mutiar. Aku nurut bayar lho, Mbak. Bayar apa? Wong manuk gur sakmono kok nggo bayar apa? Mutiar wis. Wis teko manuk barang to Pak iki, Pak. Halus. Lah sing arep tak bayarne ki apa wong sampean bayaran 10.000 e. Ya ngene kok halus kalau. Ora genep kok e. Lah ngene iki duwe bocor. Lho, sampean lek ngecek karo aku ngono ki dijak omong kok malah Nyepelek nih kowe. madhep rono. Sing ngejak omong ki aku. Iya. Duwe bojo ngene iki tenan, Pak. Mati kaku aku, Pak. Ya niki. Masyaallah. Nyapa? Ya nek ana klera-kleruku njaluk sepurane ya, Mbak. Rasa sepura-sepura. Syukur. Ya sing gedhe pangarupamu. Rupamu dhewe. Mutiar wis. Pangapuramu kok rupamu. Iya, rupamu. Iya, rupaku. Mbak Lucy, ayo awak dhewe linggo wae iki urusane Iki keluarga. pomo dadi Aja lupa. bojone Yeni ngono Aja lupa. seminggu wis. Nek apa-apa sing ngabari kowe lho kok aja. Nih, sing ngejak omong aku. Iya. Walat. Kok inget liyane? Iki, Mbak. Sing ngejak omong aku. Iki. Malah cengek sampean karo aku. Mboten. Wani sampean karo aku. Mboten. Pak, kok wis to Pak, aku nek ra ngono. Wis ya Pak, ganti Pak. Ya iki ben nembang kok ya. Lho nembang, Pak. Mo, Emong. Lah Yo yo garwa isi garane nyawa ya sarimbit. Jare bareng ya. Jareke wis padha. Romantis, chemistry-ne wis ngono kena. kuwi. Sak centing-centinge ya padha. Iya, jarike padha sing dicari beda. Nembang ya, Mbak. Nembang Mbak Deni. Nembang. nembang ngongkoni aku nembang sampean. Wong sampean dudu bayari aku kok ora bayari kok ngongkon nembang. Syukur. Syukur, Pak, syukur tenan. Ngene. Kowe kuwi sing tak syukurke kok. Lah iya, aku syukur, Pak. Ngimpi dirubung laler kita ketemu wong ini kita. Dik, Eh, kok dirubung laler mbok kira aku apa? impenku. Lha kowe iki apa? Lah aku ya wong to. Iya. Wong cantik kaya ngene lah. Iya cantik, iya. Sayang, cantik. Mwah. Iya. Gila aku. Alah, penak-penak. Mah, Mwah. mah. Nyanyi ya. Jangan marah-marah. Ora marah kok Nanti tidak tambah deres ya. Terus apa nih? Hujan nih. Hujan. Aja mundur. Lah piye to? Adoh ra entuk cedak. Kene lho. Iya ya. Nih maju. Heeh. Lah kok sing kiper sapa? Iki ora Kiper. bal-balan. Nyanyi napa? Ndak kok nyanyi Pak, Pak. Iya. Heeh. Tenang, sumpah. Aku ndek bojo ngene. Ngapa? Ora apa-apa. Gerajakan Banyuwangi bertiga Mbak Deni, Mbak Lucy karo Mbak Tatin, nggih. Niki sinten Deni, Deni, Lucy, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Gerajakan Banyuwangi, Pak. Iya. Piye sinden telu ki upama padha legane sing kok pilih sapa? Mbak Tatin, Deni apa Mbak Lucy? Niki Dah, milih sapa dah? kowe. Ora nono liya tetep kowe, awak. Niki Pak. Oh iya wis. Nggih, Pak. Wis nggih semoga-moga aku diparingi kekuatan ya, Pak ya. Heeh. Kira-kira dhek ndek bocah telu modele kaya Kaya ngene ngene seminggu wis tunggane pendosa kok. Kowe sing tak tesani kowe. Tenan. Iya, nyanyi Dik ya. Kowe tak tukoke sawet ya. Cawet. Anu, dawet tak tukok dawet. Sing apik lek ngomongi. Dawet, Nek kok tukoke Rungokne ngono. ukurane pira ngene Deni? dawet tok, Pak. Dawet. Dawet ya sak mangkok kok. Nek nukokne cawet ukurane apa? Wah, aku ora ngerti urung tau tuku kok. Wah, kowe dikeki Lucy malah tanggo jaket kok. Kok gede men? Gudi. Tak pueme, Pak. Kena angin kleder. Ana Awak, tulisane, awak, Pak. Tulisane apa? Monggo pinarak.
Gambare apa? Gambare apa? Gua. Ya jadi Deni iki ukurane SSSS. Loh, malah Pak Iki tapal. Lho, aku tahu mukoke kok. SSSS. Apa Pak SSSS? Cilik small. Ngene. Heeh. Tapi ini arep nganggo digeblok-gebloke terus diuntir-untir plok. Kuwi kathok apa martabak, Pak? Kan melar terus. Bahane molor. Oh, bahane molor. Bahane molor. Ampun. Ah delok apa piye? Ora. Mboten. Popong aku arep ngedohne lho. Mboten. Ayo ngidu kok. Ora. Lho, sampean kok ngalir rono? Jarene karo aku. Iya. Nek Wis, kowe joget wong loro kowe kudu gandrung lho, mesra di Banyuwangen lho. siapa? Jenenge jogete pitik. Pokoke aku mau golek slamet wengi iki, Pak. Iya, Gusti paring ono betah nyawa. Nyapa nyawamu? Ayo ndang nyanyi. Ayo. Langsung kok kan ya. Belambangan Nggih. Ren. Ren. Belambangan, belambangan, kemelari taman sari Nusantara. Belambangan, belambangan, kemelari taman sari Nusantara. Belambangan, susah senengi, pesta ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit tira maki biru yara. Maki gedhe maki seger omnya ombon sekarang tira. Belambangan susah senengi wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh prahara tapi langit tira maki biru yara. Maki gedhe maki seger omnya ombol sekarang tira. Gerajakan Banyuwangi Buka saka Saron. Ayo cok dados. Gerajakan Banyuwangi rahina bengi sing tau sepi. Lanang wadon hang nekani ngil nyangake susah ngati. Mbak Lucy. Longgoreng pasir-pasiran sambyur-sambyuran rare-rawan ambi mangan salonjoran ala nang wadyon
Terima kasih. Terima kasih. Oh iya. Ah, iya. Oh, so sweet.